Jenglenge sepi. Kaya wong mitung dino. Ya ana jenglenge apa ora ya karepe to, Mas. Ayo kayak jengleng. Mas, alon-alon to ya. Iki kok nek jeblok ya aku baru tekan isor. Yo. Nah, aku rek kendang iki wani. Ya. Oh ya. Ayo. Ora mlebu rapas. Ayo. Saben bengi. Aduh. Saben bengi. Kok kaya mau kena stroke to, Mas? Kok kaya mau kena stroke to? Aku ngenteni iki wang lho. Ayo. Ora katut. Bunda Kusria. Nggih, aku kuwatir keliru kur siang kok. Ora. Di Sap mau? Ibuku Seriah. Kusria. Bunda Kusria. Nggih. Bapak Ali, nggih. Bapak Amin, nggih. Sinten malih, Mas? Sinten malih? Sing digawe. Celuki kabeh to? Celuki kabeh. Yen memacan. Yo. Hamong karo. Jenere kuning. Kono sing mencolot ya aku sing megilen lho, Mas. Lah ngopo megilan? Ya aku ki wedi mulai tekan isor ngono. Ora, no ki Aman. Aman. Aman tenan. Aman. Engko tekan kono suwe-suwe, Mas. Mangga, Dek. Semoga, Mbak. Tidak putih ngom banyu, Mbah. Kok iso? Iya toh, Mas. Nek kok pengen ngom banyu ngono. Kowe angger iki nek ngono pol maghrib. Jos. Pal subuh ngono ya. Marep ije kapan to? Aduh, iya keguyonan jenenge campur sari kak ya, Bu ya. Nggih, ngoten. Mangga. Yuk.
Aku iki jane ngene iki isin mbek Mas Hatta. Ya ora apa-apa. Oh biasanya aku leno ngisin-ngisini yang dadak isin bareng iki ngopo to? Mondok bareng iso aku ngene lek. Saestu Pak niki mondok. Mondok ya, Mas Hatta. Mondok ten pundi? Piyambake mondok ten nanti Mas jenengan Mas pengenane. Ayo ning ndi? Ora ono pendem wira muslimat. Lah kan mondok no RS Irong Dino. Lho alah, tak kira ya mondok ngono kae, jebul mondok loro to iki. Enggak, lajengaken. Meneng. Engko kuwi gekku. Panas. Udan panas. Aling. Tak iya. Tapi guna. Ayo Mas Dua. Ayo loh, malah linggih ta. Ayo. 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 Oke. Mas ampun. Mas ampun. Nah, joget ya kono. Aku nyen modelku sawoto ngono iki, Duk. Kalah apa kaya Mboten enten sing nambahi napa-napa niki. Kuwi wekku. Cempalok kembang kemangi ngeduk liwet ning dhuwur bale sing tak jaluk rina lan wengi selamet to Bapak Ali Amin SPDI Ibu Kusriyah Ananda Fitri Puspitasari Ananda Mabes yang kono lah. Mas. Selamat to sing duwe gawe. Ora lali pramusajine. Piye? Oh sampeyan digeguyu ibuke lho. Piye? Ya digeguyu. Mbah, apa-apa kok maca digeguyu ibuku Sriyah mau lho. Bunda Kusriyah aku mbek aku ki sik es, Nduk. Apa iya? Kanca Facebook ya, Bu. Halah. Kuno kuwi kuno. Tapi apik. Ngono ya ditiru wong kono-kono kok. Ya, heeh. Kowe ki anggere panak gawe terus ditiru ngono ya. Awane monggo. Inumane banyu
kowe Sri Tanjung. Ya lho iki ketoprakan kok. Sliramu tansah tak tresnani kenapa kowe gawe serong nok mburiku wong ayu. Lah ngapa wong enak? Jangkrik. Dijak ketoprakan ya malah jawabe ngono ya. Ora kudu ketoprakan kok. Lho dulur lanang Ya, ya Allah. Aku ora usah nok anu ya kowe ya engko. Alah. Dadi wong iku rasa kakek berharap. Berharap yang berlebihan kuwi lara. Lara suntik nanti. Lah lek atine sing lara apa ya atine disuntik? Suntik artine lho. Iki kok ngono ngapa ta? Wis ayo wis. Ayo dadosaken caping gunung mangga. Ayo. Konjo dimatang sesepuh ini sepuh. Yuk. Enak sesore telu. Berjuang. Elingan anak lanang aku ora retindo urutan sing digadang. Yuk. Halo, halo, halo. Senando-nando. Yuk. Gunung. Sekane jagung lek alek. Yuk. Caping gunung kudu sarung. Gubuk asmara. Request tembang gubuk asmara bablasake niki nggih Mas Bro nggih. Ya, siap. Niki atas nama sinten? Tak sebut mbok menawa Atas untuk nama panggilan. Bapak Lanang. Oke. Ya niki sing ngersakaken pepeling Pak Deku. Dirantos nggih Pak De ya. Sekar bisa. Yuk. Gubuk asmara. Gane pada lara apa Sekar Gumelar Membela yang bayar. Ica Sri Tanjung. BJF atur sembah nuwun.
Bon apote ketaman asmara ijazah Tanjung sing njaluk sabar tetap sabar. Oke ya. Sabar, sabar. Sabang bar. Ayo. Aja datang sajroning ati. Datang lukur saya marati. Bisa. Matur suwun. Ayo dulurku saka Bucu teko saka Cepogo teko.